Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah. Pripun kabaripun? Sae-sae nggih. Nah, pepanggihan menika sumangga kita sinau babagan tembang dolanan. Ananging saderengipun menika sumangga kita ndedonga rumiyin supados anggenipun bibinau saged kapinaringan ngelmu ingkang migunani tumrap bangsa, negara lan agama. Ndedonga kasumanggakake. Wasana cekap. Matur nuwun. Salajengipun inggih menika ancasipun pamulangan. Ingkang sepindah siswa kasuwun saged mangertosi jinising tembang dolanan. Kalih siswa ugi saged nembangaken tembang dolanan. Tembang dolanan. Menapa to tembang dolanan menika kanca-kanca? Tembang dolanan inggih menika salah sawijining tembang sing lumrah ditembangake bocah-bocah nalika dolanan. Nah, tembang dolanan menika ugi kalebu sastra gagrag anyar sing ora kaiket dening paugeran guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu. Dipun lajengaken inggih menika wonten materi ngengingi titikaning tembang dolanan. Setunggal tembang dolanan menika ginakaken basa ingkang prasaja lan gampang dimangerteni. Kalih cacahe gatra ora winates. 3. Tembang dolanan ditembangake sinambi dolanan utawa jejogetan. Lan pungkasan isine bab uga salaras karo kahanane bocah. Salajengipun malih inggih menika tuladha tembang dolanan. Sejatosipun tembang dolanan menika kathah sanget. Ananging teng mriki namung badhe ditembangaken sekawan tembang dolanan. Setunggal cuplak-cuplak suweng, kalih jago kluruk, 3 padang bulan, lan pungkasan lir ilir. Bocah-bocah, ayo padha nembang. Nah, menika tembang sepisanan wonten cuplak-cuplak suweng. Sumangga tetembangan sesarengan kalih kula. Cuplak-cuplak suweng, suwenge tenggelengker, membuka tundung kuda, pak kempong lera-lera sopong gunung akesi. Sirpong tele kopong sirpong tele kopong. Cuplak-cuplak suweng, suwenge tenggelengker, membuka tundung kuda, pak kempong lera-lera sopong gunung akesi. Sirpong tele kopong sirpong tele kopong. Cuplak-cuplak suweng, suwenge tenggelengker, membuka tundung kuda, pak kempong lera-lera sopong gulendele akesir. Sirpong tele kopong sirpong tele kopong. Salajengipun malih wonten tembang jago kluruk. Sumangga tetembangan kalih kula.
Tembang ketiga inggih menika wonten Padang Bulan. Ayo nembang. Yo prakanca dolanan njaba Padang bulan padange kaya rena Rembulane sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore Nah, tembang pungkasan ugi wonten tembang dolanan ler iler. Sumangga tetembangan sesarengan. Mumpung jembar kalangane yo surah iyo pungkasan ayo padha ngarep gladan bocah-bocah aja lali. Wasana cekap semanten nggih kanca-kanca. Matur nuwun sampun sinau sesarengan babagan tembang dolanan. Sugeng pepanggihan malih ing minggu ngajeng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun pamit. Nuwun.